Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa syukrulillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Para jamaah rahimakumullah, sakderenge nerusaken ngaos dalam perlu matur yang ini penting sebagai wawasan Islam, karena memang Quran begitu, Nabi juga begitu. Cuma setelah sekian ratus tahun Islam berjalan, tidak semua golongan Islam berwawasan seperti ini, kecuali yang ahlu sunnah wal jamaah. Sehingga kalaupun wawasan yang akan kami sampaikan ada satu dua golongan tidak menerima, minimal inilah yang diterima oleh ahlu sunnah wal jamaah. Nopo poro rawuh? Dalam mengambil sikap apapun itu harus diambil jalan tengah, wasatiyah. Nabi dawuh khairul umur awsatuha. Sebaik-baik perkara, sebaik-baik sikap, berstatement atau apa, itu yang tengah-tengah mawon. Jangan terlalu memihak ke kanan, juga jangan terlalu memihak ke kiri, tengah. Lalu Al-Quran juga seperti itu. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasaton. Memang demikian Allah ciptakan kamu, hai umat Islam, sebagai umat yang wasat, tengah-tengah, tidak terlalu pro barat, juga tidak terlalu pro timur. Kemudian dalam ayat lain Allah menggambarkan la syarqiyatin wala gharbiyah, tidak blok timur juga tidak blok barat. Sikap seseorang, sikap golongan, sikap suatu negara yang larut ikut model barat, timpang terhadap yang timur, niku tidak direkomendasikan Al-Quran. Sikap yang terlalu larut melok membela pro yang timur, sama sekali anti barat, itu juga tidak direkomendasikan Al-Quran. La syarqiyatin wala gharbiyah. Ora bangsa wetan ya ora bangsa kulon. Islam niku wasatiyah. Pun situasi ruwet kayak begini, kalau ada ustadz atau siapapun tokoh terlalu terpaku kenceng di satu sisi tok, abai terhadap sisi yang lain, pastikan itu bukan Qur'ani, meskipun dalil dari Al-Quran. Pastikan itu bukan Islami, bukan juga yang dipraktekkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekali lagi, kepentingan itu banyak, sisi kehidupan itu banyak, hal yang harus ditimbang-timbang juga banyak. Nggak mungkin kita itu sini tok timbang sini, sini tok timbang sini, nggak boleh. Itu tidak Qur'ani, tidak Islami. Bapak Ibu rahimakumullah, menawi panjenengan nate ngaos Bulughul Maram, hadis Bulughul Maram. Ja'a ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rahtun fasa'alu an ibadati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ada segolongan orang, tiga orang, sowan ke dalemnya Siti Aisyah, bertanya, Rasul itu ngibadahi kayak apa? Sama Aisyah dijawab begini, malam sholat begini, lalu tidur lagi, siang kadang puasa, tapi sering juga enggak puasa, Senin Kamis puasa, tapi Selasa Rabu enggak puasa, dijawab begitu. Setelah Aisyah menjawab, ka'annahum taqalluha, orang ini menganggap, Nabi ngibadahi titik yo. Jare aku lek dadi nabi tahajud terus, wiritan terus, maca Quran terus, poso terus. Nah, tibake nabi ngono ae ngibadahe. Terus tapi itu nabi wong dosane wis ngapura, ngibadah enggak usah akeh-akeh enggak masalah. Faqala ahaduhum, satu dari tiga orang itu bilang, amma ana, saya akan senantiasa la'asumun nahar, puasa terus sepanjang tahun, ora mokel-mokel. Yang satunya, aku mulail, saya tahajud terus, gak usah turu wis, engko mari subuh lagi turu, pokoknya aku katingi top wis. Yang satunya, amma ana fala atazawwaju nisa, wis aku tak jomblo ya, ngurusi takmir, berjuang, mulang TPQ, ngalor ngidul, wis rasa rabi wis. Apa rabi ganggu tahajud, rabi ganggu TPQ, repot. Gak usah rabi wis, berjuang. Nah, dadak kebetulan Nabi rawuh. Terus Nabi mireng, antumul ladzina qalu kadza wa kadza. Kon yo sing ngucap ngene-ngene, ngawur ae. Ya lah. Ama inni la akhsyakum wa atqakum lillah. Ingat, soal yang paling takwa, saya yang paling takwa, kata Nabi. Soal siapa yang paling khasyah pada Allah, saya yang paling khasyah, takut kepada Allah. Walakinni aqumu wa anam. Tetapi menjadi orang paling takwa, paling khasyah itu bukan kok tahajud. Ayo. Aku iki wayah tahajud ya tahajud, setengah jam, tak jam, wayah sare yo sare. Ya. Terus wa asumu wa uftir. Saya puasa, tapi saya juga sering enggak puasa seperlunya. Wa atazawwajun nisa. Dan seperti Anda tahu, saya yo rabi. Prosomu lek berjuangnya gak usah rabi-rabian, berjuangnya ngupeni masjid gak usah rabi, ngawur ae. Ya. Kenapa Nabi perlu menjaga keseimbangan jalan tengah? Fa inna li ainika alaika haqqon wa inna li badanika alaika haqqon wa inna li zaujika alaika haqqon fa'ati kulladzi haqqin haqqoh. Ngene lho Mas, kalaupun zaman harus berpikir keselamatan akhirat bengi tahajud, nah tapi awakmu juga, badan ini juga punya hak untuk diistirahatkan. Jadi gas terus aja, gaspol ae, nggak leren blas. Ya, sepenting apapun zaman tahajud mikir akhirat. Tapi terus lek zaman tahajud, terus bojomu mau apakno? Wong mosok ya diklalar ae. Nanti rapi perlu diembus-embus. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mata sampean juga punya hak untuk ditidurkan. Badan punya hak untuk diistirahatkan. Biar ada recovery, ngoten. Kembali pemulihan kesehatan. Nah, fa'ati kulladzi haqqin haqqah. Masing-masing harus kau beri haknya. Istri kau beri haknya, moto kau beri haknya, fisik kau beri haknya. Sekalipun dengan memberi hak ini, hak ini, hak ini, ibadah harus dikurangi juga. Karena kalau ibadah pol-polan nggak mungkin memberi hak ini. Nah, dengan begitu jaminan istiqomah itu lebih bisa terjamin. Nek sampean ibadah pol-polan paling sak wulan kemeng. Tapi lek ibadah seimbang normal ngoten niku bertahun-tahun kuat. Niki lho para rawuh. Islam niku sekali lagi jalan tengah, imbang. Adil jalan tengah dalam diri kita. Nyuwun sewu, sesama kepentingan fisik ini perlu dijaga. Cangkem ilat perlu dijaga, irung perlu dijaga, sikil perlu dijaga, terus urat perlu dijaga, asam urat dulu, darah perlu dijaga, saraf perlu dijaga. Niki fisik. Sampeyan nyuwun sewu terlalu tarak menghindari makanan ini, apa krono ku wedi lek iki, padahal sesekali perlu makan itu juga untuk kebutuhan niki. Dan niki mboten sae para rawuh. Monggo menghindari sate. Tapi lek belas gak tau mangan daging, nutrisi kurang, lah kita akhirnya nyuwun sewu mengurangi kecepatan saraf otak. Terus rodok lembek, rodok ndelahum lemot ngoten niku. Gak ludeng-ludeng. Lah nggih. Tapi lek tiyang keseringan kakean mangan daging, nggih mengke nyampluk teng asam urate. Nyampluk teng darah tinggi. Jadi ternyata memperhatikan fisik kita pun tetap harus menjaga keseimbangan. Zat gula terlalu banyak, nggih mengke kenging diabetes. Mangan sing sepo blas kana zat gulane, nyun sewu, awak ya lemes. Wong glukosa itu cepat dikonversi jadi energi. Lek gak kelebon zat gula blas terus lemes ora. Kakean yo kumat diabetes. Lagi-lagi jaga keseimbangan wasatiyah. Islami ngoten niku. Paham ya? Wah, dupeh nemu hadis Rasul suka nyun sewu daging kambing. Rasul suka susu kambing. Zaman ngene sunah Rasul. Ya, ojo memperhatikan satu sisi tok. Zaman juga tahu di Mekah, di Madinah niki panas kadang-kadang. Masih yang mari mangan daging, mari mangan sate, kena panas 40 derajat lebih, keringetan pol. Sehingga napa, darah tingginya enggak patek ngefek. Nah, sama neng Malang rapate keringetan ya. Tidak pengen podo sunah Rasul, Rasul sedina mangan daging setengah kilo, aku setengah. Terus Rasul niku nyuwun sewu, gampil angsal rezeki, wong pancen nabi, ndonga angsal. Sehingga kalaupun pengen dahar daging mboten repot. Nah, kula panjenengan lho gaji sak juta dadak pengen sunah Rasul bendina mangan daging, ora usah ngenteni tanggal 30, Mas. Ya, satu sisi Napa? Seneng daging bagian dari kegemaran Rasul. Tapi mboten oleh namung memperhatikan itu tok. Terus abai terhadap sisi yang lain. Paham ya? Sakniki usume sunah Rasul, sunah Rasul. Enggak jaga yang lain. Akhirnya karu-karuan iki ora. Hati-hati ora. Terus kita yang awam yang memang nimbang-nimbang begitu kadang kirang mboten saged, dalile kirang lengkap, wawasannya kirang. Pun manut ulama mawon, Bu. Yang memang wawasannya cukup, jembar pikirane, jembar manae, dalile juga cukup. Niku yang nimbang-nimbang yang berfatwa ulama mawon. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para roh ingkang minulya, napa niku? Sama-sama fisik itu juga akhirnya jalan tengah. Fisik sama rohani juga diambil jalan tengah. Kados Nabi wau, gak rabi berjuang tok salah, tahajud terus gak turu blas salah, poso terus gak tahu mukel ya salah. Itu contoh orang timpang mikir rohani tok abai terhadap sisi jasmani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh terus kepada orang lain. Orang lain itu ada orang tua, ada istri, ada anak. Zaman kesenengan nang bojomu uleng-ulengan pol-pola. Kek bojomu dilalah mau wanja njaluk diperhatikan iki semboang. Akhirnya anaknya durung bayar SPP. Ya salah. Langga, salah. Anak gisine kurang. Krono terlalu cinta neng bojone lali anak. Kosok wang sule begitu punya anak satu dua, seneng neng anak lali mbokne, lali bojone, arang-arang tukokne kelambi, arang-arang tukokne panganan bergizi. Anake sing digatosaken. Ya porek bojomu. Kana kan masak anakmu kana. Kadang ngoten iku. Tetep napa niki? Keseimbangan, jalan tengah. Nah, ketika nyun sewu kita mengambil jalan tengah, mikir agama penting, tapi mikir keamanan kedaulatan negara juga penting. Ngetop jihadmu sampai wawasan gerakan jihadmu membahayakan negara, itu juga nggak boleh. Ngetop nasionalismu sampai nggak mikir agama, itu yo nggak boleh. Dari dulu NU Muhammadiyah senantiasa mikir agama, yo mikir negara imbang. Lah sakniki niku wis kadung Allahu Akbar wis lali Pancasilane wis. Allahu Akbar lali merah putih jihad tok. Sekalipun dengan statement-statement, dengan cara-cara yang itu bisa memperkeruh suasana, bisa membuat perpecahan, bisa membuat kebencian, permusuhan antar kelompok. Yang itu nyun sewu mungkin sebagian orang menyebutnya jihad, tapi mereka lupa bahwa menjaga negara itu penting. Sejihad-jihad Nabi tetap menjaga keutuhan negara Madinah. Padahal banyak Yahudinya juga negara Madinah. Padahal banyak Kristennya juga. Nabi tetap komitmen menjaga itu. Tapi meskipun Nabi nasionalis punya komitmen tinggi menjaga keutuhan negara Madinah, Nabi ya tetap saja dakwah, wong itu tugas kerasulan. Jadi dakwah dilaksanakan, taklim dilaksanakan, jaga negara nggih. Nggih, nah niku napa? Keseimbangan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pun mulai paham dereng ngenten iki. Pokoke ana wong atau kelompok ngotot satu sisi, abai terhadap sisi yang lain. Oh, Itu tidak direkomendasikan oleh Quran maupun sunnah. Niki menungso awak karo bojo, awak karo anak, awak karo maratuwa, awak karo wong tuwa. Nyun sewu, pol bektine nang wong tuwa. Bojone enggak diopeni salah. Pol lek mung gatekne bojomu, wong tuamu keluwen. Yo salah. Sama nemen lek mung gatekne awakmu karo pihak keluargamu, bapak ibumu. Pihak keluargane maratuamu ora tau mok paring-paringi, ora tau mok sambangi, itu juga salah. Suwe-suwe bojomu purik njaluk pegat. Bang ya? Tetep ora rawuh. Jaga keseimbangan oleh titik-titik. Ngoten niku. Islami ngoten niku. Lajeng dalam ibadah, maca Quran niku perintah, maca sholawat perintah, sholat sunat perintah, zikiran yo perintah. Nggih. Nek sampean kadung fanatik karo sholawat liyane ora patek dilakoni. Dari sisi maca sholawate apik, tapi dari sisi ra gelem maca Quran, ora gelem zikir, ora gelem mulang TPQ kuwi ora apik. Wong semuanya itu perintah Quran, semuanya sunnah Rasul yang harus dijaga. Dan nyun sewu, ketika ada ustadz siapa, saya atau siapapun, kadang sakit ndugeni acara maulid, kadang mboten sakit ndugeni acara maulid, itu aja gampang disalahpahami. Marzuki anti sunah Rasul, aja ngono. Marzuki anti sholawatan, aja ngono. Nang para rawuh, pertama bagi-bagi tugas. Ustadz-ustadz yang memang dari dulu punya wazifah, sore mulang TPQ, dari mulai leren bercengkrama dengan anak istrinya di rumah, mari ngono maghrib ngimami, mari ngimami wiritan diluk terus nyemak Quran, bocah sorokan Quran niku. Lah nggih. Mantun niku terus isya, terus nedha karo keluargane, balik maneh melanggar ana bocah-bocah njaluk urut tajwid, tauhid, akidah, satunggalane jam 8:30 lagek leren. Kalaupun teko teng acara manakib di dekatnya, teko acara teng maulid dekatnya rodok telat, yo aja dirasani. Duduk boloi. Masalah iki njogo juga penting. Lek bolak-balik men pro-aprei. Apa pro-aprei? Bolak-balik prei, TPQ ini prei maneh. Sorokan Qur'ane prei maneh. Oleh ana undangan nang kono, iki prei maneh ana undangan manakipan ning kono. Prei maneh ana ya buyar no. Perkara ana 1-2 orang memang enggak punya wazifah, enggak punya tugas seperti itu. Iso melok dari awal, mari salat isya ndang melok ya monggo. Wong kalaupun dia ikut tidak membuat tugas lain terbengkelai. Tapi lek ustad-ustad sing duwe tugas ngenteni mok tuntut ke sampean. Akhirnya pondok diniyah buyar. Halo. Jaga keseimbangan juga. Terus kita nggih kedah paham para rawuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tapi ustad ngeten iki mulang mawon. Acara zikir kampung blas gak tau melok. Ana manakipan blas gak tau melok. Kumpulan blas gak tau melok mulang. Nggih kirang sae para rawuh. Mboten kenal kali tiang kampung. Akhirnya salah paham kali tiang kampung. Madrasah pondoke ditentang kali tiang kampung. Nggih mboten sae. Tetep jaga keseimbangan. Niku Islam niku ngoten niku wasatiyah, khairul umur awsatuha. Sebaik-baik perkara itu yang sedang-sedang bara rawuh. Nyun sewu, pilihan format bentuk suatu negara. Indonesia ngeten iki dulu dijajah Londo. Dan untuk mengusir penjajah itu mengandalkan kekuatan Kristen tok nggak bisa. Mengandalkan kekuatan Hindu tok gawe ngusir penjajah nggak bisa. Mengandalkan kekuatan Islam tok gawe ngusir penjajah ya nggak bisa. Islam mayoritas di Jawa, Sumatera, itu pun nggak semuanya. Kalimantan, Sulawesi. Insya Allah yang paling banyak berjasa mengusir penjajah dari Jawa, Sumatera itu tentara-tentara Islam, pejuang-pejuang Islam, ulama-ulama. Tapi di Bali Islam niku titik. Kalau nanya di Bali yang berjasa mengusir penjajah dari Bali, ya orang Hindu, lah ya. Niki sejarah loh. Terus teng Tapanuli, teng Halmahera, teng Sumatera Utara golongane Raja Guguk barang niku. Terus teng NTT, teng Papua, yang paling banyak berjasa ngusir penjajah ya orang Kristen, memang mayoritas Kristen. Terus ono pahlawan Yo Sudarso sak tunggalane barang niku. Jadi dari awal negeri ini merdeka bebas dari penjajah atas jasa perjuangan dari semua elemen bangsa. Suku apapun, agama apapun. Nah, krono nyatane ngono kuwi para rawuh, lek wong Hindu yang berhasil mengusir penjajah dari Bali wong Hindu. Lek ngono Indonesia arep tak gawe negara Hindu ya enggak iso. Hah. Yang paling banyak mengusir penjajah dari NTT, dari Halmahera wong Kristen. Lek ngono NKRI tak gawe negara Kristen, ya wong Madura ngamuk. Yang paling banyak mengusir penjajah dari Madura ulama-ulama Islam. Makanya Indonesia arep tak gawe negara Islam, ya wong Bali ngamuk. Digawe negara Hindu sing liya enggak gelem. Digawe negara Kristen sing liya enggak gelem. Digawe negara Islam sing liya ya enggak gelem. Padahal negeri ini harus segera berdiri. Akhirnya terus jadi negara yang dengan konsep mengakomodir, mewadahi, memayungi, ngayomi semua elemen bangsa. Modelnya ngeten niki. Niki juga jalan tengah. Halo. Ngertos mboten ngeten? Nah, tapi kok dasare dudu Quran Sunnah. Kok Pancasila UUD 45. Para rawuh, soal dasar berkumpul itu jangankan NKRI yang campur antara Islam dan non-Islam. NU niku lho. Niku dalam berorganisasi rujukannya bukan langsung Quran hadis. Rujukannya ya ADART. Muhammadiyah dalam berorganisasi nggak langsung merujuk pada Quran hadis. Ya ADART. Muhammadiyah sedang rapat badhe pilihan ketua, bahas tentang nopo-nopo. Niki bagian-bagian niki amal niki amal niki amal niki. Terus mboten niku mengke sing diwaca ya ketentuan dalam ADART. Sapa calone ketua? Fulan. Fulan enggak memenuhi syarat. Karena calon ketua untuk ketua PDM itu minimal pernah aktif jadi ketua di level cabang minimal 2 tahun. Ini fulan belum memenuhi syarat. Niku ayate Quran gak ono ngene iku. Hadis yo gak ono, onoe ning halo. Onoe ning ADART. Paham nggih? Jadi kita wong bangsa Indonesia berkumpul mendirikan negara dengan agama macam-macam, merujuk kepada UUD 45. dalam berbangsa bernegara itu seperti Muhammadiyah dalam berorganisasi, syarat ketua, kewajiban ketua, kewenangan ketua, hak-hak ketua, kriteria ketua bisa dicopot, itu merujuknya kepada ADART. Kalau Muhammadiyah merujuk kepada ADART boleh, tidak tauhid. NU dalam berkumpul berorganisasi merujuk kepada ART juga boleh, tidak tauhid. PKS dalam berpartai, ketentuan syarat calon ketua segala macamnya, masa khidmah berapa tahun, ya kan, hak-hak ketua apa, kalau ada penyimpangan yang berhak memecat siapa. Mosok ono ning Quran ngene. Halo, ono ning Quran ngene. Ya gak ono. Ono ning anggaran dasar, anggaran rumah tangga. PKS pun berorganisasi, berpartai, merujuknya bukan langsung ke Quran hadis, merujuknya kepada ADART. Nah, apa salahnya bangsa ini dalam berkumpul sebagai bangsa, berbangsa, bernegara, merujuknya kepada ADART-nya negara. Napa niku? UUD 45. Paham ora sampean niki? Nek mboten paham niki sampean terus titik-titik kopar kafir ae. Sampean gawe kumpulan PKK ngene-ngene niku kan musyawarah, hak nopo yang boleh pinjam kas opo, terus mengki ketentuane pinjam piye, niku mboten enten tengene Quran Sunnah. Ono nggih tenggene kesepakatan bersama yang kalau itu ditulis diresmikan dalam akta itu namanya ADART. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ngertos mboten? Nah, lajeng dalam berhindu orang yang berkumpul di NKRI ini dalam berhindu rujukannya ya pada kitab Hindu, kitab Weda. Weda apa Tripitaka ini? Dalam berkristen, berkatolik, orang-orang yang secara berbangsa bernegara berkumpul di wadah NKRI, rujukannya bukan UUD 45, rujukannya ya Injil, Bible sak tunggalane. Kita Islam, NU, Muhammadiyah yang juga dalam berbangsa bernegara ikut NKRI, dalam bernegara merujuk pada UUD 45, tapi dalam berislam ya merujuknya kepada Quran dan Sunnah. Paham ngeten iki? Ngeten iki para rawuh, jalan tengah ngene iki. Lha mau atur karo kitab Tripitaka, kitab Weda, wong Islam ra gelem. Negara iki lho. Negara mau atur karo kitab Injil, Bible, wong Islam ra gelem. Negara mau atur karo Quran, wong Hindu ra gelem, buyar ngoten lho. Nah gelem ayo gawe kesepakatan bersama. Dadine ngoten niku. Pun jelas nggih. Gawe pabrik nggih sami, gawe kampus. Mengke napa kampus niki mengke enten ketentuan calon rektor, mahasiswa saya itu kayak apa, mahasiswa harus DU itu kayak apa, calon dekan itu kayak apa, kan enten sedaya niku. Niku ditentukan dalam apa ngarane? ADRT ini kampus ya apa jenenge? Statuta disepakati bersama. Masih sak ngetop-ngetopi tiang. Allahu Akbar, harus kembali ke Quran hadis. Harus kembali ke Quran hadis. Sak ngotot-ngotote kules ning kampus kembalike kudu ning Quran hadis. Kembalike ning statuta. Iki opo iki syarat rektor iki? Ora ono ayate. Ya ora ono hadise, sing ono ketentuan ning statuta. Pun jelas. Nanti sekali lagi, kalau warga Muhammadiyah dalam berorganisasi merujuk kepada ADART Muhammadiyah boleh. Orang NU dalam berorganisasi Merujuk kepada ADART juga boleh. Orang PKS dalam berpartai merujuk pada ADART juga boleh. Orang kampus dalam berkampus merujuk pada statute kampus juga boleh. Seharusnya bangsa ini dalam berkumpul sebagai bangsa bernegara merujuk kepada ADART bangsa itu namanya undang-undang juga boleh. Tapi para DPR yang ditugaskan membuat tugas legislasi, membuat undang-undang bersama pemerintah yang Islam, ojo sampai tanda tangan undang-undang pasal yang bertentangan dengan Quran hadis. Kan ngoten niku. Sehingga dos pundi negara niki krana ngayomi semua, meskipun merujuknya kepada ADART yang namanya UUD, tapi jangan sampai ada pasal yang nabrak Quran hadis. Dan alhamdulillah mboten enten. Ngeten. Deal apa Rahman ini? Ini jalan tengah dengan cara begitu. Enggak ucul lek nyekeli Islam, iku sangumu sampai mati la ilaha illallah. Tapi ya, dalam berislam enggak sampai membahayakan negara. Ada beberapa orang dalam upaya menjaga negara nasionalisme sampai ucul Islami. Ono sing lek nemen memperjuangkan Islam jihad sampai nyuwun sewu membahayakan kedaulatan negara. Dan itu sama-sama enggak baiknya, para rawuh. Sebab lek negara bubar, akhirnya ya bubar kabeh, tukaran kabeh kaya Timur Tengah ngoten niku. Pun napa wasatiyah niki bagian dari makna Islam wasatiyah, moderasi dalam Islam. Ambil jalan tengah, adil, imbang, nimbang berbagai sisi. Nyun sewu, Quran melarang kita ambil sebagian, buang yang lain. Quran menyuruh kita harus ambil semua. Wa ma atakumur rasul fakhuzuh wa ma nahakum anhu fantahu. Apapun yang telah disampaikan Rasul padamu, ambil semua. Dan apapun yang dilarang Rasul dari kamu, jauh. Jadi ada perintah ambil semua. Kalau zaman memihak ngelakoni iki tok, akhirnya ninggal yang lain. Dan itu melanggar perintah Quran. Fanatik iki tok, top sing dilakoni, yang lain kamu tinggalkan. Padahal perintah Quran ambil semua. Terus pundi para rawuh? Syariat Quran Sunnah kita terima semua, dilaksanakan semampunya. Sholat dilampahi. Mas, kok nggak tahajud terus, Mas? Aku sesuk wayahe kerja, Mas, lek tahajud terus gak iso kerja. Mas, kok nggak terawih model Mekah ya, Mas? Sak rakaat sak juz, Mas. 6 jam. Mas, wong Mekah ngono lek Ramadan awan gak nyambut gawe. Mari kesetraweh, mari subuhan turu, tangi duhur gak masalah. Sama neng Malang terawih 5 jam, 6 jam, mari subuhan turu, bojomu ngamuk, mangan opo anak bojomu. Nah, akhirnya terus pundi perintah terawih tetap dilaksanakan, tapi nggak perlu sampai 5 jam, setengah jam, nopo-nopo ngoten mawon. Toh itu nggak melanggar syariat. Dapat syariatnya, tidak terbengkelai urusan dunianya. Lagi-lagi nggih keseimbangan, jalan tengah pun. Kula perlu matur ngeten iki sebab sakniki aliran iki macam-macam, ana sing ngejak ngene pol, hijrah. Begitu melok kelompok iki hijrah 3 wulan ilang, bojone kleler. Kula mboten usah nyebut para rawuh. Ada ustadz tertentu niku kadang bangga, "Wah, Ustaz, kula mantun king Dakwah teng Pakistan kula 3 bulan nggih sae. Kula teng Malaysia 4 bulan nggih sae. Padahal kadang nyun sewu, keluargane sing ditinggal niku sing bantu berase nggih pihak pondok kula dalem. Ngertos lek ditinggali garwane niku. Akhirnya kula kadang ngengken lare kok terono beras 10 kilo, kok terono. Koyok bawang gak top dakwahku Mas teko Pakistan 4 bulan. Padahal bojone kelalaran ngenten niku. Apa itu sunah Rasul? Kula nggih tak nggih sae. Padahal sing ngeteri beras ngen kula. La tasubbur rih fa innaha min rauhillah. Jangan kalian misuh-misuh misuhi angin. Wong nyun sewu menjemur barang kecil-kecil, menjemur kathok, kaos, sempak. Mari ngono buyar kabeh keterak angin misuh-misuh. Ojo dipisuhi, ojo muring. Wong misuh itu ekspresi dari kemarahan, tidak legowo menerima ketentuan Allah, terus emosi, marah, panas, misuh. Mboten oleh ngoten niku. Kenapa? Kalaupun angin itu nggarakne pakaianmu lugur-lugur, tapi dengan angin itu pula akhirnya kembang putih, kembang sari saged napa? Saged kawin, nggih mboten? Akhirnya klopone iso ana bluluke, jagunge iso uwo, peleme ya iso uwo. Aja mok pisuwi ku ana perlune, ana angin iki perlu. Bulan-bulan tertentu teng Probolinggo ana angin gending. Wes. Ya penting lah ora ana iku peleme ra patek uwo. Halo. Tapi sing merasa dirugikan terus nesu. Nggih sami mawon tiyang nyuwun udan, ya Allah nyuwun udan, ya Allah nyuwun udan. Tibake diparingi panas nesu. Ya Allah nyuwun panas, tibake diparingi udan nesu. Ojo. Sampean nyun sewu tukang gawe krecek kerupuk, krecek marning butuh panas njalukmu udan. Tapi petani sing saiki nandur jagung wayahe mbanyoni njaluk udan, sampean bakul marning njaluk panas. Petani sing nandur jagung njaluk udan. Lek jalukmu panas tok jagunge gak panen. Kulak jagung teko ndi kon gawe marning teko ndi? Sakjane Gusti Allah paring udan senajan sampean njaluk panas. Iki yo mikir gawe nasibmu cek iso kulaan jagung terus. Halo. Warung-warung udan sambat ae. Sepi kiai udan ngerjeh piye pangeran. Padahal pangeran paring udan cek petani iso tandur niku. Mulai sampean njaluke panase warunge cek rame terus, petani gak iso nandur, kulaan beras teko ndi. Dadi wong ojo ngono lah. Lek ana angin aja misu-misu. Senajan satu sisi kadang angin merugikan sampean, kathok-kathok padha lugur kabur, tapi itu juga penting untuk kesemuanya penting. Ngoten. Iki nggih bagian dari jalan tengah ngeten iki. Wawasan jalan tengah. Sungguh angin itu dari rahman Allah dan datang dalam rangka Allah menyebarkan rahmat, nikmat, cek iso panen, cek iso sembarang. Terus gak ono angin, kapal gak iso mlaku. Zaman sakmono kan gak kapal mesin, kapal ndamel layar, gek laut sakmono adohe terus gak ono angin blas meneng ngono lho ya. Tapi ana angin gegeden yo ya gak wani. Apa ini? Takti birrahmah terus wal azab. Kadang angin itu datang membawa nikmat Allah. Dene wau damel sembarang wau. Tapi kadang-kadang juga membawa musibah. Nah, dengan kecerdasannya bagaimana kita terima sisi positifnya angin, terus berusaha menghindari sisi negatifnya. Sing tukang krecek gawe open. Lek pas ketiga dipepe karo srengenge. Nek pas rendeng aja nesu wae. Di open kan ngoten nah. Halo. Sing pengen nyimpen brambang, ketiga dawa nyun sewu dipeme. Nek pas rendeng ngeten iki dikekne ruangan, diatur suhunya yang sekiranya dengan suhu itu nonol-nonol gak mlebu ning ruangan itu. Brambang gak bosok, nonol ya gak mangani. Lah ngoten niku saged kok dengan akal sehat niku lho saged. Ngoten. Halo. Dihindari musibahnya, dipek kenikmatannya. Padha ae sampean arep rapi gak rapi-rapi, repot. Penak jomblo ae. Barang tuwek, koncone wis umur 60, 70, seneng karo anak putune, sak rumah tangga karo anak putune. Sampean wong gak rapi pacet kosek. Suwe-suwe ning panti jompo kono. Tibake ra penak ya gak rapi. Nyapa mbiyen gak rapi? Niki wong kadang hanya mikir dari satu sisi, nggak mikir sisi yang lain. Rapi nyun sewu, nek sampean njaluk sing ayu pol, wong ayu nemen niku berbiaya tinggi. Wis aku tak golek sing sholihah. Sholihah zuhud, wis neriman dosa. Nah biasa sing ngono iki ora pate ayu kadang. Akhire sampean wis rapi tolah-toleh. Iku ana sing rada ayu. Wis dadi ustaz sik tolah-toleh. Apa sampean? Ya tibake bojone ra pate ayu. Kadek jamaahe ayu-ayu. Jadi gara-gara rapi enggak ambil jalan tengah. Terima pun mboten napa-napa pun rapi sing rada elek-elek sing penting sholihah, tibake gelo tenan. Rapi sing ayu tibake ra kuat mbandani. Winginane enten postingan wong rapi sing lanang saweneng. Sing wedok iku ayu banget, sing lanang dadak mrewongo suntune. Terus kula tulisi ngeten iki. Ngeten iki innalillah napa alhamdulillah. Kangge sing lanang alhamdulillah. Untu mrongos wajah elek oleh bojo ayu, tapi kangge sing wedok ya Nabi menganjurkan nggih imbang, kufu level niku lho. Walakin salullaha khairaha wa ta'awwadhu billah min syarriha. Mintalah kamu kepada Allah sisi baiknya angin itu. Niku dengan ilmu, dengan doa kita berusaha ambil sisi positifnya. Dengan ilmu dan doa pula, dengan ikhtiar maksimal, kita hindari sisi bahayanya, sisi negatifnya, dan itu bisa. La soma man somal abad, malah ora kangge, ora ana gunane, percuma. Wong sing poso terus-terusan niku wis poso, akhirnya tidak ngecor masjid, lemes aku poso. Tidak bareng-bareng panen pari, aduh ra kuat aku poso. Dari sisi posone jos, Tapi dari sisi rapatek nyambut gawe, rapatek kerja bakti, ora jos. Nggih ta? Oleh ngetope posone tapi timpang yang lain. Malah Nabi ngarani lah tambah percuma. Ora sida oleh ganjaran akeh. Mending apa Mas ra poso, meneh wae ngecor masjid ora poso. Jadi sehat ngecor lho kuwi. Jadi gara-gara nggak poso kelangan ganjaran poso sedino. Tapi gara-gara nggak poso terus iso ngecor masjid tak mono kae. Dilalah sing cor-coran sampean melok ngecor 1000 tahun gak rusak pisan. Niku ganjaranmu mili terus e. Kelangan ganjaran poso sedino tapi oleh ganjarane ngecor sing ya iso-iso sampai 1000 tahun ngene. Nah, tiang-tiang sing biyen melok mbangun Ka'bah bareng zaman Nabi Ibrahim. Lha iku wis pirang ewu tahun gak rusak. Ganjarane piro? Nggih. Sing derek-derek mbangun Masjid Nabawi ke zamane Nabi, ganjarane piro? Sing derek-derek masjid bangun Sunan Ampel ratusan tahun gak rusak-rusak sik soko-sokone yo pancet ae. Lha iku ganjarane piro? Ngoten lho ora. Poso niki apik, tapi lek sekirane sesuk ana barang sing luwih penting, ya wis meneh gak usah poso. Ngoten. Sampeyan manten anyar bojomu seneng wis. Mari tamu mulai kabeh, ayo Mas, aku poso. Waduh. Ya poso mulai ganjaran tapi bojomu gelo iki lho. Wis cinteni, wis mari maghrib buka. Monggo Mas, aku mari ngene tahajud. Aduh. Sesuk dijaluk, ayo Mas manten anyar, aku poso neh. Aduh. Ora apik wong poso terus-terusan ora apik. Lha nggih. Wa fi riwayatin wala sama wala aftar. Gitu. Wong koyo ngene poso ya ora, mokel ya ora. Wong diarani mokel nyatane gak mangan. Diarani poso ya ora oleh ganjaran. Wong gara-gara poso kelangan kesempatan beramal yang lebih penting gara-gara alasan poso. Terus poso gak nyambut gawe sampai bojone ngemis. Hah? Anake neng MI setahun gak bayar SPP tapi bapake sregep poso. Prosomu apik lan. Pun muttafaqun alaih, disepakati Imam Bukhari. Mugi-mugi saged nderek sunah Rasul. Apa sunah Rasul? Jaga keseimbangan. Al-Fatihah. Ya kenapa? Ya kenapa? Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa ardina warda anna. Allahumma innana du'afa faqawwina wa innana adilla fa'a'izzana wa innana fuqara farzuqna. Allahumma rzuqna rizqan jadidan wasi'an katsiran halalan tayyiban mubarakan fih. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitan. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum.